bombastic side eye, criminal offensive side eye. Nabi bohong. Bu, ini kita kehujanan ya Bu ya? Kehujanan Bu. Kehujanan ya Bu. Ini hujannya sangat deras. Ini Bu kehujanan ya, ini basah kuyup. Tambah nilai ya Bu, tambahan nilai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak tahu. Kulo Nadifa Nurul Sabila saking absen. You didn't have to cut me off. Think that I can never know we were nothing. I don't even need your love. You treat me like a stranger and I can't control of. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten niki kula kalih rencang-rencang badhe wawancara pedagang teng Duko. Saderenge tepengaken nami kula Malika Rasjarahman saking absen 18 saking kelompok kalih. Kula Nadifa Sabila saking kelompok kalih. Kula Senjalian Putri saking kelompok kalih. Nih. Meanwhile, A few moments later. 2 hours later, 3 hours later, 1 eternity later. Eventually, Assalamualaikum, sugeng siang Bu. Waalaikumsalam, selamat siang. Kula lan rencang-rencang punika saking SMP Setunggal Ngadewe badhe nyuwun wekdal panjenengan kangge wewarembung sahaning kanggo tugas saking Ibu Guru. Punapa saged Bu? Nggih, saged. Ingkang kaping setunggal kula kapingin ngertos asmane Ibu. Kula asmane Anissa Natul Fauziah. Nggih. Saniki Ibu saweg ngasta usaha napa? Alhamdulillah sakniki ngasta usaha toko napa? Toko bahan pokok kalian sayur. Ingkang pertama modalipun Ibu kangge usaha punika pinten kan saking pinten? Modal awal usaha kula kirang langkung setunggal juta. Saking pundi Bu? Saking suami. Sederenge bangun usaha niki enten usaha kalian boten? Mboten. Kadosé namung suami mawon ingkang damel mboten dipun. Punapa ingkang dados sebab panjenengan merasa Sebabipun kula usaha toko sayur niki nggih niku sayur kan merupakan kebutuhan pokok terus dibutuhkan tiang kata saben dinten terus kula milih usaha usahanipun Ibu wonten pundi mawon Bu? iki tasih teng griya mawon masak napa buka teng griya dereng cabang kok Enten rencana mboten? wonten Wonten. Pripun usahanipun diwiwiti Bu? usaha niki diwiwiti lantaran garwa kula kan sampun saya nyambut tenggene napa tiyang luntuh dados garwa kula mutusaken ganjel terus milih napa usaha yang mbak usaha dan alhamdulillah usaha ini mapan sampai saat ini.